Sepinten mas? Nadian wujud temung peksi. Nah, ngoten lho. Alasan. Ayo, Mbak. Alasan. Wong nika-nika metu kene ya unggah-unggah nika lho. Mbok yo ngono ngomong aku yo ngene to mau. Nah. Mbah setu iki. Agawe talining brontok. Ora sing ngudakke ping pira. Udak. Oh iya. Alus manis tur merak ati. Pak Setu niki damel kopi napa kopi susu? Kopi tok. Kopi hitam. Oh, mbok tok cerai. Lah ngapa? Mbokno arek gawe kopi susu. Lah mosok sasetan ya. Kersa susu, Pak. Hah? Mbah Kamto ndi Mbah Kamto iki? Doko. Wow, niki Mbah Kamto. Oh, niki juru pentol. Bos keroncong. Hey. Wah, juru nganu agek kayak bakso. Wah, nanti orang ketok bakso Mbah Kamto nganti merisih kok kene ketok. Mosok ora ketok lho. Wah, udu sing kuwi. Nggon mangkok. Lah iya ora ketok. Wah. Wes enggon kula. Lana golei si podang kuning ibu bunga ngatiku nyanding bisa dadi tombo. Mbah Mas Topik. Oh niku Mas Topik. Biang kerok. Okay. Mbah medange sangit lho Mbah. Ayo. Cak. Nggih. Nyanyi no kene, joget no kene, Mbah Setu jak joget, Mbah Kamto jak joget ben ku tombo kesel. Wah. Ayo Mbah kene Mbah, tak kancani Mbah. Mumpung niki ayo, Mbah. Streaming lho Mbah. Ini lho Mbah, prasmanan ini Mbah. Monggo Mbah. Coba mriki Mbah. Monggo Mbah. Mbah Setu. Kula mriku napa jagaan mriki, ayo. Pilih diparani apa pilih rene. Adalah. Oh.
seseke mas. Ayo yo. Ayo bang. Seru, persiapan tanpa nono. Mbah.